Imae pemirsa. Aduh sepurane mak dereng adus nembe isa mang. Ngejangan. Oh nggih. Saiki tahunan ganti apa? Iya pemirsa ditiliki dulur merah. Bagaimana catnya penilaiannya? Cocok. Isa matiran. Jajan le, wis jajane ngene iki. Wes tak meneki. Wis dibenakno. Aku potong pertama blang-blang ya, Mbak. Bisa, iku urung ditambal. Urung ditambal. Ndang buka jajan. Mak, monggo. Aku tangi terus ngejangan iku mang. Enak es batu. Ya, pek es batu ya. Apa jenenge? Jupuk mak nggih, roti kacang mbah nek ngarani apa. Pia kacang. Alah dapet gak kak? Wes sih. Mak seneng ini kita pas potong juga bar kayu tak pangan. Adone kok kene cah. Enak aku iki ora Adi enak. Gua kuwi nek nyelenge sithik. Nek dulure dolan. Kongone gak kene. Pemane kok kene tak nang ngene. Senengane ae. Mak ete pundi meleh mangke. Abang tuh mahal kok, enggak bisa bibit. Nggih. Banding nama wong Ndek wong ge teng griya. Wong ge teng griya, Mak. mantap. Tapi seneng gue. Kowe iya. Ngerasa kacang. Kok berakum ya sekarang. Ditelepon Mbak Sri mang. Iya. Enggak rencana Amel. Aku mang ditelepon Mbak Sri Pak. Lah aku wis nenggone Mbak Seh. Apa Mas ini? Ya sesuk Mbak aku. Iya. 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 Pia. Dapat menambah kong. Ya, wes. Wes hati-hati. Nggih. Nggih, hati-hati. Salan-alan. Ya pemirsa. Peniliknya datang, ayo dikontrol ndi sing kurang. Ngarep. So nek balik ke Jepang ae kita resiki pemirsa. Apa yang golek arit nek isih ana arit apa tak resiki. Nek mulai tak kencengno. Sampeyan nek duwe rezeki tuku talang ya. Tuku talang enggak ora sak meter. Nek gak los. Oh iya. Ukuran ini. Lah delok ngene iki merusak nganu nek mbok piye ora lira ra ono talange. Yo bingung pemirsa. Ndekne aku golek air mineral rencanane. Ben jujuke gak ngombe teh. Onone teh ki pas nang toko. Ya wis onone lah. Dadi ki nek ana tamu ki tak tokno. Nek gak ana tamu tak lebono engko dintekne bojomu malah gorokane loro. Aku dhewe yo sing salah asline pemirsa. Nek ana tamu ae tak sampe. Yo nek dalam ati ngene to. Iki mesti engko ngebut suju iki. Sik. Mbek nyapu sik pemirsa perlu sapu sebab bisa apa satu. Sik pemirsa. Gimana mak kan tak kandani hati-hati mak mendung soalnya mendung peteng pemirsa kene iki. Idul mendung peteng. Akan wis nang dulur-dulur kene di sekitar iki wis. Kaya aku mikir kok aku ndang ngejangan, ndang resik ndang nyuci. Soalnya aku sesuk insyaallah ape nang dipon pemeriksaan. Menjes kabeh tripode. Aku mau juga ero pemirsa nek mak budal saiki.
pemirsa. Emang aku yo nulis ya sedelok pemirsa terusan terus nyadek gawean. Wis gawe rumah kan ora ono bali. Gawe rumah iki ono bali pemirsa. Nah. Ini kan pakai salam hanya bisa disapu. Nang kamar. Ya alhamdulillah bisa sehat. Aku yo saling kelambi gelar saran ya mergo apa? Resik-resik iku mang pemirsa. Tak janganku pemirsa. Jangan lupa mang tak anget bumbuku bancaan nang tak dang nganggo dandang pemirsa. Ndelok segoku siap ora nek tunggu mangan. Sak keluarga wis. Iya aku pernah dikandani karo deku. Yo, pernah lah. Kuwi sego mbukai santen, mbukai godhong pandan kuwi rada awet. Awet wangine yo rada apa jenenge ngarani? Gurih ngono pemirsa. Tak jajal. Iki memang karena nang kene iki nganu apa pemirsa? Jenenge salat Id iki pembagian. Dadi iki blok ono, blok lor, kidul, tengah iki nganu. Ono musolane dhewe-dhewe. Ya aku ya tak dajahi pemirsa. Kan aku gak ono bature dhewean yo. Budal iku mah. Budal kan aku ngeloni disiki soal aku berkat. Untung ae sok iku mang gak udan gak apa pemirsa. Alhamdulillah yo. Cara mono udan. Terus gedean dapan aku. Tapi yo cedak ya aku iki yo kok denae kok cedak. Musol apa masjidin. Iya. Sampai perlakuan udah aku coba golek nang pasar pengenku taplak kain iki kurang dawa pemirsa. Wis mbak aku perlahan begini gak golek nang cek kono merah pada tak rapi. Kok menawa kono dulur kene mang soalnya yo tasik kiri yo ambek dulure Pak Eko, kerabate Pak Eko kene mang mampir. Mampir kan posisi aku baru tunggu golek deterjen ngono ceritane. Jadi gak sempat tak konten. Namaku Alati Jalan. Aku bernama Salah Ika dan Alek Pertama. Mas Anta dibuka kan mang ben kena ho. Iya, baju-baju sini main tak ngoloni tak anu misalnya tak cuci. Masalah yuk wedine engko numpak akeh. Piro ya? Ya aku terakhir sik berantakan kamar kene pemirsa. Soalnya yo kan full time fokus ngsi tembok. Terus ngewangi Mas Santo nyekeli nek munggah ngono ki dadine kamar kono isik tak nggo helm tak nggo apa
Pipete kan nang dhuwur iki ngejate kemang. Mau spiro durasine pemirsa. Ngotenku aku ape anu golek obat migrain iku wis aku ki nek gak kebangetan gak nganu pemirsa. Mbah kenapa aku ki yo ora sambat yo ki kok migrainnya kok kenceng. Kok malah aku gak iso nyandak gawean liyane. Ki engko aku tak adus arep golek nang apotek ini lho ndenge bali desa Kapuan. Ben golek obat migrain pemirsa. Terus aku ngulu separo. Nek aku lara malah engko piye anak apa keluarga no pemirsa yo. Tak tutup dulu ya kontenku. Terima kasih nonton kontenku. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin kanggo pemirsa ya. Terima kasih. Sampai sejauh ini nonton kontennya Mas Goplem ya. Terus pokoknya di bulan Syawal ini semoga rezeki ini tak dungakno lancar. Padha diparingi seger waras, apa sing dicita-citakan dayane tercapai ya pemirsa ya. Wis ojo lali tetap semangat, ojo lali tetap ibadah karo sing gawe urip. Oke? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.